Ya. Depan ini wis jalan wis halus. Ya. Oke, halus toh. Guduk. Lorong guduk alternatif lewat Tetak Talang. Engko mampir. Lanjut maning. Pom bensin. Jenenge pom bensin apa aku rung ngerti iki. Lagi anyar. Kurang luwih hanya setahun ini. Tempat nongkrongnya bocah-bocah juga. Kok biasanya pas Ramadan nih rame. Jalan provinsi kita ya boleh ya. Informasi ngarep kuwi kiri jalan ana jalan masuk iku iso Harjowinangun utawa alternatif lewat Rambitan iki. Iso Rambitan dalam ngono. Nek kiri iso teko Punduk, Krocok, Caren, Bradak, Ngawur, iso teko Ngawen barang. Lah ngono. Alternatif juga. Mobil parkir mungkin wis muat. Bandui di Sandoan. Gue keprompok. Spot enak gue mlaku-mlaku. Bapak wis mlaku-mlaku. Tip kelihatan. Atas ini dan ini bendungan ya enggak bendungan. Kita seperti daripada enggak kita. Enggak kita. Dijal sih. Kita lihat dulu atas. Jas. Biasanya ramai. Oke. Ngebruk. Ngebruk. Bungbruk iki. Ngene. Awake lali ya. Lanjut terus saka Bungbruk iki nek ngiri teko Ngawen. Terminal Ngawen. Nganan Japah. Kita lanjut. Ces. Japah. Selalu sing ngene. Lurus, jalannya wis mulus. Mengantarkan dari Ngawen langsung menuju ning Japah, iso Kali Nanas sing lagi viral kanggo mancing-mancing. Pasar Japah, masjid Kali Nanas, Bendungan Randu Gunting. Nah, ini wis masuk desa Rambitan. Baru sing ini.
depan ini pas Krampitan. Ya, ini sampai Sekokono.